Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil Honda Brio E Matic 2022 pemakaian 23. Warna favorit, leader penjualan, tangan pertama. Platnya K, kilometer baru 18.000. Monggo yuk ndang satset yuk. Nah di sini bisa pembelian cash, kredit, tukar tambah cash tempo tanpa bunga. Mobilnya apik, jaminan. Nek eli aja dibayar Pak. Ayo monggo yuk. Ndang rene. Lah sing pengen takon-takon apa njaluk gambar monggo langsung WA Mbak Nunung 082 225 07 3658. Ini penampakan dari dalamnya, monggo. Oh, mobilnya apik wong anci jenenge tahun 6 iki wis piye? Wis kaya anyar, setire kok jeruk purut ya, wis hampir tidak ada noda di apa ini di mobil, kayak baru ya. Istimewa, airbag. Kilometer baru 18.000. Nek tombol setir iki ya ana tombol pejet-pejetan ya ana AC-ne dingin. Iki jenenge sing diarani Brio lampu sipit bokong semok ya iki mae. Wes. Ya, bokongnya semok kayak bakule, Mak. Oh, apik mae. Wis istimewa. Lah, bagasine ombu Mak, iso nggo ndeleh beras iso, sembako ya iso, pokoke barang kalir. Jadi iki ekonomis Mak, wirit barang dengae, pajeke, bensine. Sekari nganggo, monggo. Brio E Matic 2022. Dijual khusus kredit 165 juta, kalau cash 170 juta nego di tempat. Syarat kredit banget gampangnya. KTP suami istri, KK rekening listrik, buku tabungan BCA, bisa tenor 6 tahun. Ayo Mak, ora usah dipikir, langsung teko showroom Pilot Jaya Motor. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, iki Mbak Nunung ngarep sepil ras GR 2022 Matic, warnanya putih skincarean, plat K, tangan pertama, kamote SRT. Monggo, mobilnya apik, istimewa. Yo iki Matic lo ya, jarang ada GR. Ini dijual khusus kredit 250 juta, kalau cash 255 juta nego di tempat. Monggo Mak, kita lihat dalamnya. Nah, apik mobilnya temenan, tak kecewa. Super istimewa. Jadi ini kan tipe tertinggi. Kuncinya udah pakai pejetan, ya, pakai tombol. Tombol stire koyo anyar. Wes TV bawaan dari pabrik, selengkap kabeh. Istimewa, sak plastike, sak pemadamnya ada semua. Yuk monggo. Tipenya tinggi nih lo ya, syuting ya. Ya. Mbak Nunung rak gawe-gawe GR. Monggo. AC-ne double. Airbag-e paling wakeh. Kanan kiri ngarep mburi ana airbag, dadi ana pelampunge Mak. Monggo bawaan dari pabrik, AC-ne double. Wis kaya anyar. Wis istimewa, rak kecewa pokoke. Ya. GR Sport. Wis ana apa iki jenenge? Sensor parkir dari pabrik. Jadi nek ana wong ning mburi apa ana kucing apa mesti ketok kabeh. Ya. Tangan kula. Nah. Ya, lampune urip, bagasine ya ombu, iki iso ditekuk. Lengkap. Sak segitiga pengamane. Monggo. Agian ya Gusti. Ras GR 2022 Matic, pajake anyur gris, dijual dengan harga khusus kredit 250 juta, kalau cash 255 juta nego di tempat. Monggo Mak, rak kecewa tuku iki, super jaminan istimewa. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil mobil sing lagi teko, iki jenenge Toyota Avanza G manual 2011
platnya K, mobilnya bagus, full istimewa ya, dan satset tipe tertinggi jarang ada. Full apa iki jenenge variasi. Monggo yang pengen tanya-tanya atau minta gambar langsung bisa di 082 225 07 3658. Ini AC-nya double. Tumpahannya enak, wirid. Nah, ini penampakan dari dalamnya. Walaupun mobil tua tapi udah ada TV-nya. Oh, suwetire ya, kok jeruk purut. Wis istimewa mobilnya, nyacat kualat. Ini plafonnya ruwes sih sakpore. Walaupun tua tapi wis istimewa. Monggo, ini jarang ada. Mbak Nunung sempat kosong sampai 6 bulan ya. Ini Avanza G tipe tertinggi 2011. Monggo, Mak. Bisa DP 30 juta. Bangunnya yo bu ya. Kamote sak RT. Wangi ambune. Yuk ndang satset. Oh, iki full variasi, bumper ngarep guri ono, tanduk ono, wis pokoke wis istimewa mobile. Tipe tertinggi, manual. Avanza G 2011, platnya K. Wasene super dingin, kamote sak RT. Ayo sing kepengin kembaran ndang satset. Koyok Pajero-ne Mbak Nunung. Neng sayangnya Mbak Nunung Pajero ning rak tanduke iki wis kok tanduke, tinggal pakai. Ini dijual khusus kredit 105 juta, kalau cash 110 juta nego di tempat. Bisa pembelian cash kredit tukar tambah cash tempo tanpa bunga. Monggo, matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil Expander Exit manual 2019. Platnya H, warnanya putih skincarean. Ayo monggo, sapa sing arti tumpane Expander paling penak mentul-mentul sebekere empuk. Ini dijual khusus kredit 210 juta, kalau cash 215 juta nego di tempat. Wingi teko 2018 ora usah review bablas tanggane dhewe. Monggo teman-teman sing pengen ayo ndang satset selak payu. Mobilnya apik tinggal pakai, yuk. Oh, iki dalemannya, monggo ya. Terus tire wis ana tombole, interiore double airbag. Iku kan ya, ini double airbag, wasene double, super dingin, tak doi tenan. Enak, Mbak Nunung angger dina puwayu kok men Expander terus. Yaitu penampakan dari dalamnya, joke kuandel, ngasih dijuluki mobil kebo ya iki. Enak, longgar, wes full karek nganggo ayo ndang satset. Ini penampakan dari belakang ya. Oh, mobil nek mewah iku bagasine ngerti tah. Ono ada dok dhewe, buah ono, beras ono, wes. Ayo Mak, pikir apa Mak? Ndang moro ning showroom Bale Jaya Motor. Yang pengen tanya-tanya langsung WA Mbak Nunung 082 225 07 3658. Mobil mewah kaya apa iki? Perlengkapan apa yang dongkrak kunci wae ana dhewe Mak. Oh. Apike ngene. Ya. Ayo monggo. Dadi abane ra glodak-glodak. Wis ana nggone. Plate anyar, pajeke anyar, Mas. Kari ngisi bensin tok. Lunga, jeng-jeng. Wis makno penak. Mah, numpak iki iso turu ngeteler wasene dwingine pol. Expander Exit manual 2019 dijual dengan harga khusus kredit 210 juta, kalau cash 215 juta nego di tempat. Ayo ndang moro sing cerak ndang merapat, sing adoh ndang merapat, ndang satset, lampune sipit. Ya Allah gantenge ngeti ta, celirit, pokoke full orisinil. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mbak Nunung mau sepil Toyota Calya G tipe tertinggi Matic, jarang ada, 2016, warna abu, platnya K, kamote RT, pajake murah, tumpakane penak. Ya iki ayo, super iki barange. Teruslah yuk, nganu jarang ono.
Nek manual tiap hari ada, matic 6 bulan sekali belum tentu ada. Monggo sekepengen ndang merapat nek showroom Pahala Jaya Motor Cebolek. Buka tiap hari. Tepatnya di Desa Cebolek RT 3 RW 3 sebelah Pondok Wilayah Putri. Monggo, ini penampakan dari dalamnya ya. Oh, wes coveran. Monggo, tipe tertinggi loh iki lho, G. AC-nya double, wis istimewa. Monggo, Mak. Ayo mas-mase, mbake, pake, make yo. TKI, tagare dhewe, luar Jawa, wis pokoke wong ndi-ndi wae ra apa-apa, sing penting tukune Mbak Nunung. Ayo monggo. Dilarisi. Ini dijual khusus kredit 115 juta, kalau cash 120 juta nego di tempat. Tipe tertinggi, Mak. Plat K, Mak. Ayo monggo. Dilarisi. Saya pengen tanya-tanya langsung WA-nya Mbak Nunung 082 225 07 3658. Ingat mobil bekas, ingat Mbak Nunung. Matur suwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kemperinget jebule. Mbak Nunung mau sepil Xpander Exit Matic 2022 model terbaru, lampu T jarang ada, apalagi platnya K, warnanya hitam gentileng, tumpaane mentul-mentul. Kamote SRT, sobekere empuk, pajeke murah. Pokoknya ra rugi tuku iki. Estu paling enak nyaman ya iki. Terkenal tumpaan, bodi, bahane kuandel. Monggo sing butuh, ayo di sini bisa pembelian cash, kredit, tukar tambah cash tempo. Monggo sing pengen reti dalemane, oh mewah banget. Jadi nek 2022 iku joke wis ireng. Oh ya, ganteng wis ana TV-ne, ana tombole. Tangan pertama lho, Mak. Ayo Mak, jarang ada iki 6 sasi pisan urung mesti ana. Kok 6 sasi pisan ya, Mbak Nunung setahun mungkin urung ana ya. Lah iki pumpung ana. Monggo ndang satset, oh AC-nya double, mewah, super dingin, bangkune longgar, oh ya. Monggo, ini dijual khusus kredit 230 juta, kalau cash 235 juta, nego di tempat. Oh ganteng, kok gurih wes dhewe ya, nek sing model terbaru ki lampune. Nah, nah ini penampakan dari belakang. Oh buah Mak. Seri double. Mobil nek mewah, Mak. Nggon beras ana, ndok ana, Mak, buah ana. Iki, Mak. Oh, nggon apa iki jenenge? Dongkrak kunci dhewe, Mak. Oh, apik tememplek ngene, Mak, praktis. Jenenge mobil mewah. Mentul-mentul ya iki, Mak, Xpander Exit Matic 2022. Lampu T. Ayo ndang satset yo. Monggo. Yang pengen tanya-tanya bisa langsung WA Mbak Nunung 082 225 07 3658. Matur suwun.